Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Leonardus Putra Vigorsario dari kelas XTTL 2, nomor absen 16. Akan menyanyikan Sinom. Nuloto laku utama tumrape wong tanah Jawi, wong agung ing ngeksi kandha, Panembahan Senopati, Kepati Amarsudi, Sudane hawa lan nafsu, Binesu tapa brata, Tan api ing siang ratri, mangun karena tias ing sasama.